Selami, yes. Padahal tidak yes, weh. Ya orang, ini biar namanya aja senang di zaman aja. Oh, kayak gila, ayo kok, gak tau kan namanya biar. Ya rasa hati obo, ya mangkis. Orang. Orang, ayo. Oke,
selarane ya. Lah kok tak jembeng piye to? Kata-kata sing ape ora mati dingake. Lah kok ngene? Ora. Yo dadi dingake ngene iki. Plek ngono. Nah, ngono kuwi lho larang iki mengko kabeh langsung. Entok. Lah kok kowe santai bae ora ngono meneng bae. Larang ngapa-ngapa ae. Oh, aja aku sing ngake. Thank you.
Kalau condro kira, mereka salah kalau saya pun gusti kan mau kosong.